Ora kebetulan sah.
no pa mote mare ngarsa rekosti moke saket angatai tangkang samya datang badan kula wujud cemang malang-malang santun ngantos samya jengkleng mangke munda mesengarang matangkan samyo mirsa ageng alit kakung putri sepumuto sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kong ing pangasama kela kedusun pacitran boten saged tata lan uga negara sanata saged temung lunga sepo ngutados pap ngutadewa pon sedaya kang sadya mirsa sampun ngantos sami ngolo mreng kawula najan kula rupa nanging tasih mengatas atur kawula mugi samya sekecak negairo sedaya sinambi mesane kula karupane suci.
joko malawo menjani opo pancen wis nasibku kudu bisa mundur aku ora bakal layu yang tuh
podo nangge lungi tengas moro wong ayu ta ati-ati jopi cer semoyo wae aku tresno karo koe tegane ngatimu soyo gawe loro iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen turung nyane sliramu ukurane tresno tutup podo nangging lungi teng asmono atur para kanca atur pambakyo dumateng para rawuh sedaya atur nuwun sanget rawuh utaweng kampalan dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paringi toto atur para putra atur pambakyo papa setoyo pada bawa pikiran tenaga serta bantu kelawan jiwa roto Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha sesuwen dumateng pangeran saged netepi kewajiban dhewek dawuhe Gusti pangeran pateng dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang tata tutusan ka utus dening pangeran Burung yang nyoyo kemoni ketut takkan dani yang nyoyo aja turut lurung wayang wengi kue akeh kadal bingung keluyuran golem sopawa jai umur pitulah ngati-ati salah si debi so amblas ojo seneng dolanan barang sing panas kudu mikir ojo angger kowe puas pager pamit sinau kong empet dasar biar ceking saiki bunder jebolane pacar dokter mumpung turung yonoyo kepacut getut pacaran ko pulang pagi mulai song biar sewang pacaran
kekarane wong agami. Tutu pondo tutu rupo. Amo ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ka langkung tan kenoti numbas harto aduh gusti kula nyuwun kawelas kawelas padhe nyuwun keslametan dunya iki kok kathah pancoban pancobolan ku sunami sabdino ora are dunyo iki apa pancet kepari gusti apa uga pancoba pancene opo ilahi donya sampun kadah pepalang dereng langu gempa bumi wonten padang para warga kabeh dapa yang paingan direwang dicoba wong urip ana ing donya mulayo wedha tobat pasamaran kang kuwasa Jogja Sidoarjo banjur Kediri Indramayu Situ Kintong terus Bali opo iki pancene coba ilahi donya sampun kadah pepalang dereng langu gempa bumi wonten padang para warga kabeh dapa yang paingan direwangi urip ana pe ayo papa pada olahraga supaya pada nero
akhirat, besok yang ada akhirat, bakal kepalingan di jalan lekat, jadi narok akan mulat. Angin cepat Oh.
kosong.